percikan mutiara hikmah oleh Romo Kiai Haji Hasbullah dari BT Alet. dengan penuh rasa takdim saya haturkan. <tuh> Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Bu Bon saya nopo dereng Nek bapak-bapak ora kesel belas Sebab boten melampah Ngonyantuni Memendelok entok Niki wau program ibu-ibu kali sekedik dari perwakilan jamiah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi an'ama bi anwa inni am wala ta'ifil ihsan wa fadlana ala sa'iri khalqihi bi ilmi wal bayan wassalatu wassalamu ala sayyidina muhammadinil al mab'uzi bi khairil milali wal adyan wa ala alihi wa ashabihi fiturima ma'alimil iman wa sumusil awalimil irfan subhanaka la ilmalana illa ma'alamdana innaka andal alimul hakim rabbi sodri li wa amri wa lul uqa datam min lisani yafqahu qauli amma ba'd ba jinaba ul ulama wa ulama anal aizza wonten pengarsanipun para alim para ulama para masyayikh para rama-rama kiai wabi mukot dimihim panjenan ibun bopo kiai nur ahsin ngantuk i oh kiai ku khusuk Panjenengan Ibu, Bapak Kiai Arif Maksum. Nggih. Panjenengan Ibu, Bapak Kiai Muhrozi. Pajunani pun, Akhi Romo Kiai, Risyanto. Pajunani pun, Romo Kiai, Norholis. Eh, Ulil. Iya Ulil. Kita eh, Gue badik diwi, Tete nane kepenak. Uki, Saya ngajeng maksudnya. Oki saya kundari, menongkok erwi, wanten yang telatah meriki, sedoyo para alim, para ulama, baik ingkang kan dalam sebat, utawi dereng yang sebat, tidak mengurangi penghormatan dalam, sedaya ingkang sangat dalam tak dimakan, Astu kita derekaken minangka pitutur luhur saha nasai kudinihipun kalangkung kacadong barokah panges dunipun. Bapak kiai ulama niku lir kaya dene uyah. Uyah ku napa, Bu? Sarem. Sarem niku murah napa larang? Larang. sarem niku kangge menyedapkan masakan, kangge memantapkan masakan dan melenjatkan masakan. Ana wong gawe sate bumbune ra dikek uyah, cara wong daerah kidulan masakan kok rak ngalor, rak widur. Ana gawe bumbu pecel cara wong Bangsri ra dikek uyah, ya cem cemplang. Leres napa mboten? Nah okay. nggih. mula uyah niku kanggo pelengkap masakan. Urip niku nek ora cedhak ulama, ora cedak kiai, ora cedak, cedak masayih niki uripe ya cem cemplang. Ana wong kok sae eleke elek wong ku mesti ndeke derasa seneng kiai, leres? Sebab ndeke de anak besok nek nikahno buta. Kyai nek njengakno buta, ana wong elek ra tau ngibadah blas. Ngoten niku lek duwe acara mesti Kyai nggih tambel buta. Heeh ta ora? Bariku ya glethakan. Leres napa mboten? Mula Kyai niki kanggo pelengkap umat, kanggo kemanisan umat, kanggo supaya umat niki uripe Nopo? enak uripe harmonis uripe bahtera tidak ada lain partisipasi yang paling utama adalah biilmil ulama amin allahumma amin ibu-ibu butuh ulama napa badan butuh suronan ngeten iki ya butuh ulama Ulama ini ra ana kiai ne cemplang leres oh, Ora ana kiai nedelenggah teng ngajing niku hawane kuwi wis kaya ampang ngono lho. kiai niki penting kanggo kelengkapan kehidupan masyarakat, kehidupan umat wonten ing daerah mriki senggo urip isa sempurna alhamdulillah. Dene kiai niku ana sing duwe masing-masing. Ana sing pinter maca kitab, ora payu pidato, niku enten. Enten apa mboten? enten kuwi tapi ngalim tapi rak payu pidato. Ana kiai niku sing biasa-biasa duwe bojo telu. Enten apa mboten? Ana sing kiai laris bojone mek sita. Enten. Niku Allah entek e gawe kados ngoten. Leres napa mboten? Nggih. Okay. Sing bojo telu papat iku netepi dawuh Quran. Sing ana wong kok bojone mung loro niku wong sabar. Tapi kok bojone sak uripe mung sitok wong keweden. Sapa meseng meneh Kiai kakekane wong. Oh, niki kula nyacakna dawuh Al-Qur'an waqiku mato balagum minan nisae masnawa sulasa wa. Nek papat telu ku netepi dawuh Qur'an, ancen apike papat. Tapi nek loro iku wong sabar, wong teriman, Tapi nek siji wa in khiftum wong keweden. Nah, Kaya kula niki Yai Ris Yanto niku wong keweden, rak wani. Kula sitok wae mawon. Nggih. Yeah. Lah <laughs> pripun, lalu, loro rak ana sing gelem. Ang Angen-angené wong ku roh wong kok semok. Terus glowing raine. Ah, ngoten niku ya momplah. Oh. Rak kiai ya, rak santri padha, Pak. Leres napa mboten? Leres. Mung kiai duwe filter, menah trimane RT wae. Wes lejar-lejar. Nggih, niku. Padha kabeh. Mung kiai iku duwe filter, penyaring niku. Ambek duwe donga, Allahumma ampet. Diterosno nyonyor. Oh, okay. mula sedaya para alim ulama dipun dongakno sebab piyambake dadi warise para nabi alhamdu menjadi motivator inovator menjadi penyemangate wong urip niku elmune para ulama elmune para kiai dongakno sedaya paringana panjang yuswa bishihah wal afiah amin allahumma amin dumateng bapa petinggi ingkang nembe enten acara teng Bali tapi Insya Allah kembali Niki teng Bali tapi Insya Allah kembali mudah-mudahan selamat di perjalanan lan sedaya pamong prajanipun ingkang sangat Kaula muliagenhoateng sesepuhing masyarakat okay. sesepuh lingkungan, sedaya ingkang sanget Kaula muliagen para binebuh para bapak adalah para ibu sedaya ingkang sami lenggah wonten ing majelis ingkang Insya Allah barokah Amin Allahumma sedaya ingkang Dahat kinormatan saha generasi pemuda eh, yang akan meneruskan aktivitas para alim ulama para sesepuh sesepuh yang nantinya akan me, me, mendahului atau mendisi akan mendahului kita tidak ada lain ada generasi ada kader kader yang akan melanjutkan perjuangan kita sedangkan kau lopang gak akan dan segenap para dermawan dermawati Pe penyumbang penyumbang wati lan peloman peloman wati sedoyo engkang derek partisipasi derek bantu derek nyantun dumateng yatim yatimah eng sonten meneko yang dimuliakan Allah dan pastikan akan mendapat balasan yang lebih sempurna dan barokah as-sodakoh adalah munda Ora ana wong sedekah kok lekok donyane tapi malah kebak amin Allahumma mulo yatim yatimah mriki sik kereseke kebak ber sebab wong mriki sadar wong mriki sudah insab bahwa itulah memang kesempatan mas kagening ning panjenengan sedaya untuk mengaplikasikan titipanipun Allah kangge ratna kabe fasilitas saking Gusti Allah eh pas dina Muharram bahasane Pak RT Pak Nur Hadi nggih menika dina lap lap ndak ana no gendhing te lakik tuman ngundang kula anten acara lap lap Pak ngene ngono tapi lap lap yo penting Nge? lap-lapi ibu-ibu niki wau sing persa persani kula tingali iki. Ya Allah, Kanjeng Nabi dawuh, sapa sing lap yatim-yatimah, sak rambut dikaei kaapian 10, nek rambutene iku wau pira jenengan tuk kaapian. Senile rambuté para yatim-yatimah alhamdulillah. Senajan sing mbok lap mung loro, tapi niate panjenengan mesti dilap kabeh. Sik ganjarane, ganjaranane wulune weduse bani kilap jaman semana ing dalem ake. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Mula aja eman, eman, Aja eman. nek ana acara ngene iki. momen terbaik inilah kesempatan emas kaki panjenengan untuk menyalurkan ig meneko fasilitas sangking Allah titipan sangking Allah subhanahu Allahumma ala Muhammad anak yatim yatim mas yang kang sangat kau tresnani grup rebana al falah engkang saya banggakan lan operator yang memang pegangannya pendel tapi nih wis ini ngene iki ora usah mbok pentile ora usah mbok utar uh, untir ya. Semuanya yang hadir pada siang hari ini menjelang sore yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala sepisan dalam kirang sehat keranten kalau wingi niku sedinten niku meh boten iso tangi watuk pilek jenengan nate watuk napa no boten nate pilek nate lara berarti wong biasa. Ana no, no wong sing luar biasa ra tau pirek, ra tau lara. 600 tahun. sapa? Firaun. Akhirnya ndase gedhe ngaku dadi pangeran. Iku Firaun. Mula kok ana no wong ra tahu loro. ra tahu ngelu, ra tau mules, ra tahu pilek. Oh, dulure Firaun. Nah, kula niki ya meh dulure Firaun. Lara loh. Lah dalu kula ngas wonten meriko kali pucang kelen delalah diparingi fandul Allah watu delalah ilang bar ngaji mekekelen meneh niki wau kula nyupir diwi, mekekelen teng mobil iki delalah hilang. niki karena tidak kalau tidak fandolipun Allah ndak mungkin mulo kula syukur kalayan Allah sing isa mengilangi watukku nalika ngaji Ular waktu maka kelamit Prediksi saya tadi malam ngaji sama setengah jam. Ternyata dua jam kurang sepuluh menit. Dua jam proses beserta doanya. Alhamdulillah sampai jam dua. Laki nengko pol jam biru tu. Aneh-aneh. Ngaji rinoiku. Orang esok kau ngaji. Bengi neng ngaji bengi los. Ngaji rino terbatas mengenai buta salat a. Asal naik sholat wong wedok ku epek sebarang kalir naik wong wedok wong lanang mingkis lengan tangan nyan nopo nyinceng sarung wes cukup kagum wudu naik wong wedok buka i kape kalau nate ngat ngaji mlebu mah buka kamar jebulan ono wong aku ape di kraus barang bentuk tayyeh aku arti kok aku geblan nek ape salat ujug-ujug kape salat udara-udara kabeh. Iku wong wae. Mula kengko ngajine wis sederhana, yang penting memori dipasang, masukkan apa yang dikatakan untuk nopo? Manajemen kehidupan. Untuk berinteraksi spiritual, hubungan dengan Allah juga dekat, hubungan dengan sesama tidak ketinggalan. Ini jadi orang yang sempurna hidupnya di dunia sampai di sorga, Amin. Allahumma. Sebab niki tahun mbak, momen tahun baru memperingati tahun baru Hijriyah, Niku Boton Sanes melakukan perbaikan menuju kebaikan meraih yang terbaik tanpa menjelek-jelekan saudara tetangga dan teman yang belum iki wong saya apik. ya mau melakukan perbaikan menuju kebaikan meraih yang terbaik tanpa menjelek-jelekan siapapun yang belum baik. Nah, niki wong ape? Wong ape iku wong ora iso ngaji kitab dak apa-apa, sangger seneng wong ngaji, sangger seneng teko ning pengajian. Pak RT bukan kon maca kitab dak iso, tapi jadi motivator, jadi inovator, penyemangat koko laboratorium kalih Pak RW kalih para ulama akhir terwujudlah sebuah program dan kegiatan ingkang megah kados sonten menika niki ora kudu wong pinter tapi kudu wong gelem leres nggih wong seneng niku ngalahno wong pinter wong seneng ngalahno wong pinter seneng niku iso tandang gawe Kerjasama beda skill, beda keahlian, beda profesi. Tapi tahu bahwa 10 Muharram adalah bulan hari yang dimuliakan oleh Allah. Mula di Nabi S.A.W. Sopo sing poso telung dino. Dino kemis, dino jumat, dino sabtu. Iku kaya dini ibadah atus tahun. Understand? Pak RT poso. <laughs> Masih ada kesempatan tidak harus ini. Kajian Nabi Mansoma Salah Ayam Fil Muharram Al Khamis Wal Jum'ah Was Sab eh, Kana Lahu Ka Titis Imi Atisinina nah, Saisu Jono Dino Jum'at Sabtu Lah eh? Sasi Muharram Iki Nak Orang Gintok besok rejab yosasi muhar yang dimuliakan oleh al dul qodah ya dimulyakno al dul hijah ya dimulyakno dening Gusti lah masih ada kesempatan Pak RT senajan iki jenengan werti nek bakal ketekan Mbah bola, mesti nek hormat oh tak kayak aneh ujuan tak kayak aneh senek tapi insyaallah kulo posong Masa ae oh, ngakon poso kok ora poso kiai edan tae. Hah. sing dikon durung posok, ndak masalah, tapi saya berusaha ikhtiar. Inilah mudah-mudahan menjadi kejernian hati kamu lo sehingga kula saged napa komunikasi kaliyan Allah Subhanahu wa taala. Allahumma sholli ala Muhammad. Mila ing sonten menika kanthi kita midhereaken lan nglengkapi acara santunan wonten ing sonten menika muga-muga estu dipun paringi barokah dening Allah. Sing melu memeringati tahun baru cuma mempunyai prinsip melakukan perbaikan sebab awa dhewe rumangsa hurung apik perlu dibengkelno. Bengkel utama ada kaitan bulan Muharram. untuk memprestasi diri Allah yang dilihat adalah prestasi kula panjenengan bukan apa sing didelok iku prestasi peningkatan ibadah kula lan panjenengan fasilitasi saking Gusti Allah boten profesi sing didelok dening Allah tapi kula panjenengan sing ditingali Allah sing dipirsani Allah nggih niko. prestasi, perkembangan sego dadi wong beruntung mangkana yaumuhu khairan min amsihi fa huwa rabbikum dinane iki ambek dinane wingi. Sasine iki ambek sasi wingi, Tahun iki ambek tahun wingi diarani wong sing beruntung. Termasuk kula jenengan sami kumpul niki termasuk kumpulane wong apik. kumpulane wong ahli suwargo Kabeh Alhamdulillah mula Habib Abdullah bin Alwi bin Muhammad Al-Hadad dawuh no kitab cilik kitab Risalatul Mu'awana Ustadz Lokman Jangan gada apa badan maka diklarifikasi an khala tota ahlal wa mujala satahum tajra'u fil qalbi ma'abbatal khair darbul huda darbi taklidung dung tak ayo ra Ayo darbul huda darbi antak lidung dundang wa abtu qalbi Darul Khuda Darbi Oh Abdu Kalbi Afrodtu Kauman Bisau Kiwal Hubbi Darul Khuda Darbi Oh Abdu Kalbi darbul huda darbi wa abdu qalbi darbul huda darbi wa abdu qalbi, qalbi. afratu tawban bisau ke wal khobbi darbul huda darbi wa abdu qalbi afra tu tauban bisau qalbī darbul wuddā da, dunyā tamur fi sā'ī darbul wuddā da, darbi wa abdu qalbi darbulughudatun ya tamuru fi sadri tadmunil fanni ajabil fikri darbulughudatun ya tamuru fi sadri tadmunil ajaib al fikri darbul khudda dunia, dunia, dunia wa abdu qalbi darbul khudda darbi wa abdu qalbi darbul khudda darbi

wa badon wong kalbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sinten bu sing ngendika wausah Habib Abdullah bin Muhammad bin Alwi alhadad Haddad teng kitab jili rupane kitab Risalatul Mu'awwana sak temene kumpul marang wong-wong sing apik-apik awor lugo wa mujala satahum tajra'u qalbi khair kumpul wong ape awor lugo wong ape ape iso nukul nonok jero ati seneng ka seneng napa boten jenang nyawang tiang nyantun ini kewaw seneng otomatis oh secara otomatis atiku lo pajenengan eh oh, kaya terenyuh kayak apa seandainya aku mempunyai fasilitas dari Allah seandainya aku mempunyai harta benda dari Allah sebagaimana titipan Allah kapan aku bisa ada kesempatan untuk menyantuni dan untuk menguwekkan harta titipan Allah subhanahu wong sementen wong nyukani kape apa enten sing dereng mungkin sudah komunikasi dengan bapaknya bapak niku nek ngekno-ngekno kuwe wakil ambek ibu ketoke kuwadah ketoke lengkap niki wau sing seragaman awor sing seragaman niko heh terus sing putih awor Bu niki pun tak sawang pun rata kabeh itu semua mudah-mudahan dados amal panjenengan sedaya sing iso ngubungi marang wong sing podo urip alhamdulillah sebab onosilatul silatul ahya ono silatul amwat ono nyambung wong mati ku ya penting nyambung wong urip ya wong urip ora iso sempurna uripe nek gelem nyambung ono wong mati mulane ono holma masal wong mati ora bakal iso sempurna nek gelem nyambung ambek wong urip oh saling sambung menyambung niki namine wong urip sing duwe pemikiran enek wong mati butuh karo wong urip wong urip ya ngono butuh ambek wong mati nyatane jenengan dongo jurah jarak jurajara iku dalam rangka bertawasul lantaran kalanan para wali lantaran para ulama-ulama kangge napa menopang lan memotivasi hajate jenengan lah cepet dipun kabulna dening Gusti amin Allahna la niku butuh kabeh dana sebab dana iku ya fasilitas kelengkapan dari Gusti Mula wong urip niki ojo memikirkan harta benda melulu sing harta benda tidak mungkin akan membahagiakan kula jeringan. Nanti di kehidupan nok gone akhe, akhirat mula ana no basa jangan memikirkan eh, sesuatu yang tidak akan menyenangkan kita di akhirat nanti ojo mikir banget-banget marang perkara sing ora mbok mati. Leres? Tapi pikiro banget-banget perkara sing mbok iku sing bakal iso manfaati nalika dene awake padha podoma mati ya urip ana ing alam donya sithik ake akeh dititipi bondo donya leres Wong semanten iki bondone padha napa beda-beda? San niki kalih Ustaz Hundori kalih Ustaz Nurhadi, Hadi bondone beda napa padha? Wong pangkate dhewe kok. RT ambek R RT Kuriwariwi terus RW ya Riwariwi nek RW ku rugiter. Beda ibu-ibu ya beda. Mriki ana sing gelange Mau wow, tak delok sik. Ah, ana sing ora nggo gelang Belas, Ana sing karet ego digorene. Enten? Iku beda-beda, nggih. Yeah? Nggih. Okay. Kenapa kok karet goren e nek cerewet kena gejebret. Eh? Yeah? Beda-beda. Ana ibu-ibu sing polkene, tak delok ora wedakan ku ya ana. No? Ana sing glowing ku yo ana. Tak kaya MS glow ngono. Nggih, MS glow niku nek diagem pancen kaya teles tapi boten teles iye ngono. Kemes-kemes iye <tuh> ngono, Dok. Nggih. Nggih. Ngiku marang ngrasano wong iso awor, nggih. Ana sing cukup FIFA rong sasi sak kampet. enten wong jengene wong urip ndok donya ku mesti be ge ra isa wong kok sugih kabeh ora ana sistem santunan leres nggih wong kok guru kabeh remuk golek murid oh nggih kok ra kabeh susah ya ana sing sugih ana sing sedengan ana sing meskin, ana sing fakir ana sing yatim yatimah alhamdulillah Ore ana ing alam donya sithik lan akeh dititipi bonda donya mula sebagian kita tasarupna kangge ngurip-ngurip agama lan bagusi wong tuwa mula sebagian kita tasaropna kanggo ngurip-ngurip agama lan bagusi wong tua, ra usah taboi lah babe-babe ya muhaie سلم يا مهي سلمنا بالنبي غابئوا bin nabil khairil wa biun um. dadi santunan niku termasuk sesuatu sing ditasrekno dening kanjeng nabi perkara sing dadi syariate agama baarti nek jenengan derek andil teng riki baarti harta bendane jenengan kanggo sebagian ngurip-ngurip agama Gusti kanggo li isaril islam kanggo si are agama is islam nomor 2 bodoh jenengan iki kanggo no na wong tua, sing nok ngene kuburan sendok ngene ngalam perja nek ora ana no jenengan minangka anak, ra ana no jenengan minangka famili, dulur, wong tuwa nang no kuburan, pepunden-pepunden sendok kuburan donelongsa do napa su samula wong mati niku sing diarep napa yan tadirudak wa dan talak ku ngarep-ngarep donga sing iso tutuk nggone wong mati saka sapa min abihi au ummihi saka bapakne nek aja duwe ba saka ibune nek aja duwe saka anake nek aja duwe Ausadhi kihi sangka kancane nek duwe kanca mula sabejab-bejane bejo kumpul, wong kok isa kumpul ambek wong apik-apik ngeten niki termasuk jenengan bungakno wong sing do mati-mati nek ngalam kubur alhamdulillah aduh senenge aku engku buran rina wengi nompo ka nematan aduh senenge aku engku buran rinolan wengi nompo ka nematan merga anak lan kutuku maca tahlilan lan anakno santunan mergo anak lan putuku tesregep maca Quran lan ta amin Allahumma la <tuh> ngeten <tuh> iki seneng napa seneng seneng makna ora bakal ora Sebab Rasulullah sudah menjanjikan bahwa wong kuburan ketika nompo pahala kalimah mu'adomah, kalimah musyarofah, sodakoe jenengan regone yatim, eh aku nyantuni yatim, gajarana kagum mama, kagum papa, papa mama, kena papa nopo mama, nopo mama, apa mami, wong saiki dana aneh, no seti, setimen, perguruan tinggi, Kidul mah ku setimen sekolah tinggi garmen. Niku do ngundang eh sing lanang diundang ayah. Em. Eh, Om pakate kuli garmen sik ayah. Terus sing bojone diundang em eh, bunda. Ha, bunda apa? Ana sik mamah, mama apa? Nah, kadang-kadang makane ketularan wong ngedos sik. Ibu men ade mamah ngedhos. Ana ah, kok mama? Enten apa wong dosa iki do kemlinthe. Wong trimane buro garmane se si ayah, papa, mama, bunda. Kalau nderek bundamu eh bunda ah. Sermae eh, cocok. Ketah. Ora usah aneh. Anut wong kuna iku lho malah sing selamet ape ora digremegi wong. Bapak, Bapak, Ibu, Mae, Pae. Ne wis ora wong ngomen. Wong omahe cilik. Ora keramikan. Wong ndang sing lanang teh. Papah, papah. Eh, eh akeh ngene ku roh. Mas papah mama aku bunda. Allah. Hambo nek anjen tanfidhiyah, Abah ra papah. Jadi, seng wedok santri, sing lanang santri ngundang sing kakung abah, tapi ndak sido Abah Kulon iki bujunnya Jawa Timur maw Jokerto, ntuk kulo santri. Kulon iki usager, pwes dana siji ngkaleh asaleh yo. Mas, asa, barang dana siji, dulah abi ngundangnya abi, barang kulo rak krungu, bubaha babi, bubaha babi. <laughs> Awang kan kadang dilebi, rak krungu, bi babi, ngono. Oh, Hai ya wong bojo apik-apik arebah. Nak undur billah amin. Pon, ayo sedaya biasa mawon wong desa. Mereka desa sih? Tapi luweh desa nggonku, ngono. Kene ku gejaran rakyat terus rene kepenak, ngen kula berliku-liku tapi berlaku laku, ngono. Yo likal tapi laku lah. Laku nggih nyatane kula laku terus kok. Niki engko 10 nggone beruntun iki ma kuat mawon nggih sebab anak kula niku kepengin sekolah kepengin sangu bapakne PNS pengangguran nanging sukses ora duwe pekerjaan apa opo ora duwe aktivitas apa-apa. lah kepengin digenerasi kepengin dikader dadi wong sab berhasil berhasile wongku wong nek iso gawe kader sing apik kaya Pak RT nggak kader sing ngapik sak iso muncul RT yang lebih bagus warga nih jadi wong AP. ngotot Pak Nur ha, iki jengene, mengkaderisasi umat jenengan niki jadi panitia santunan memotivasi wong birang berang oh tahun yang akan datang akan bergilir akan bergantian Kalau jenengan sami melihat dan memonitor cara bahasane mendelok Oh, wong sing sabarku kok tambah apik, tambah apik. Berarti wong sing dhisik perjuangane sukses alhamdulillah. Ya Iris Yanto dadi tanfidiah nang no Bang Sri. Oh, delok wargane koin berjalan, ya, Dana rumah sakit lunas. Ya berarti Ya Iris Yanto niku membuat kader yang berpotensi, berkualitas sing mutunya tinggi alhamdulillah. niki mulo pengkaderan. Lah anak yatim disantuni supaya dadi kader-kader kula panjenengan sedaya, dadi generasi-generasi penerus kula panjenengan sing luweh bermanfaat. Ya ana sak desa ana wong elek wano. tapi ora usah mbok elek. Elek iki kabeh umat e Nabi Apa bisane apik pendekatan. Oh, pendekatan dan doa. Ora usah mbek elek-elek anu wong elek, -elek, elek. contone ana wong ra gelem jumatan. Ora usah mbek elek-elek. Ngaca awake dhewe, kaca brengo awake mawas diri awake dhewe ngejak sing apik-apik. Dekat ana wong sing ra gelem ing masjid, ambek gawana rokok. Iku berjuang alus jika iwak ora butak. ba. nyune iwake kena oh, tapi ndek tidak terasa kesindung lho oh, ngono. Ancen wong nduk do donya kuman kasura naok-naok bahasane. Wong nduk do donya pirang-pirang macem-macem werna, ya ana no sing apik, ana no sing elek, ana no sing ayu, ana no sing pe, pese, ana no sing ganteng, ana no sing ireng. Iku kabeh padha rasane ya padha, Bu. sing wayu belinya belinya cerita aneh wong wong yo podo oke okay. sing wireng ya malah rosol dari ini gitu oke ora usah ngelak ngelak wong no o niku boten kenal ngelak ngelak wong seng durung ape muloh melaksanakan perbaikan menuju kebaikan meraih yang terbaik tanpa menjelek jelekan yang belum baik wong iku wong seng ora gelem ngelak ngelak wong seng durung ape understand oke okay? ijana wong ngelek ngelek wong nopo dek janji jah gelem ngelek ngelek wong berarti kurung a mbak maimun juber sing wingin ane seloso kepengkar bungkar apa dibungkar makam dok no maklah tapi terbukti mbak maimun tiga tahun masih utuh jasadnya kafannya masih putih akhirnya wong wahabi tidak jadi me me membungkar diacungi jempol wong Wabi, Syekh Maimun. Oke, okay, oke okay, cara kene. Ora bosok jasate. Kira-kira mbakas bola ye. Gledro. Yo, boh, Karek sae suwe sih mbo suwe kok. Nek ra, sampean mule aku ja utoh yo, rak re. Arti sebab ana sing dispesialkan oleh Allah matine ora bakal dipangan sindat ora bosok iku pirang pirang mulo awake dhewe janji-janji je wong apik ora ngelek-ngelek bolane ora ngelek-ngelek kancane ora maido bolane sing urung apik niki ngalamate wong sing apik alhamdulillah lelak urip ing alam donya Podho ngati-ngati aja sembrono urip ing alam donya. Do ngati ati-ngati aja sembrono. Kaporodherake tuntunane alim ulama. ingkang minangka pewaris Sangking nabi rasul kita sallim salim dain iman sallim salim dain wal ali wal Bimang kadawang wala ali wal asha Almu agama dadi akepe jumurio ana ing alam dunya luwih nganti ana ing swarga Agama tak kebocol mulia ana ing alam dunya langkung langkung ing swarga Mula kita sedaya tansah taman anggone kidhadha marang Gusti Allah tang Maha Kuwasa salim wasalim ing alam jagad salim wasalim wala asha bi ma kadah kita sedaya duwe status jengene kawu kawu sing Pak RT ya kawula, para ulama, para kiai ya ka kawula, Pak RW kawula. Jenengan e kawulane Gusti. Nek sudah merasa dan mengakui bahwa kita mempunyai status hamba alangkah indahnya ketika kita menghamba kepada al Allah. Allah leres. wa'budullaha wa la tusyriku bihi syai'a kita status hamba Allah bisanya jumpa mengabdikan diri menyembah kepada Allah subhanahu wa taala mulo wong urip nang alam dunya niki mung karek ngenteni pati tapi nganggo ngakeh-ngakeh no

dalam keadaan apapun ketika kita menerima sebagai status hamba sing RT sing RW sing presiden sing menteri sing gubernur sing bupati sing rakyat sing bakul pari tetap kudu gelem rak gelem nyembah ibadah nang Allah subhanahu Yang oh, sing disebut ibadah mahdoh ibadah mahdoiku nak coro bahasa ni saya iki, ibadah vertikal. Nah ibadah vertikal tidak akan bisa maksimal kalau tidak ada beleng keseimbangan yang disebut ibadah hori sontal. yaitu ibadah sosial interaksi spiritual juga ada interaksi sosial. La interaksi sosial di antaraning pirang-pirang ana regane wong tua. walil walidaini ihsana wa bidil qurba wal yataama wal masakin junub wasahibi bil jambi wabnis sabil wa ma malakat aima innallaha la yuhibbu muhtalang fahu ini kuduk surat ani an anisa surat sing nerangno ceritane perempuan perempuan lah perempuan dok ini ki diceritakan di dalam Al Quran kebetulan dan ngepasi jadi perempuan yang berkualitas jadi perempuan sing soleha Amin Allahumma ciri ne wong solehah pak Sangger duwe salah ambek sing lanang, cepet-cepet jalu Bapak-bapak mriki nek kagungan lepat kalih ingkang garwa, ingkang garwa cepet-cepet jaluk ngapura napa diterus lanjut. Lanjut, lanjut. Jenengan nek gadah salah ingkang kakung, ingkang bapak, niku cepet-cepet jalu ngapura opo ngenteni pol bodo. Ngapunten. Iku setengah salehah. Fatimah Az-Zahra garwane Sayyidina Ali nate ngomong ngendikan Siti sing menyinggung perasane Sayyidina Ali niku akhire napa kepenyentuk guyune Sayyidina Ali tandari dene wong lanang Kepengen entuk lega-legawane atine Sayyidina Ali mubeng ping 70 niku Fatih, Fatimah Bangsri enten Fatimah putri kinasih Rasulillah mempunyai salah dan belum tentu salah yang fatal ngomong menyinggung sing lanang mubeng ping 70 kepengen tok ridane Sayyidina Ali karomah wajah kepengen roh gujenge guyune Sayyidina Ali wong nek guyu tondo ri Ridho matur kanjen Nabi Kanjeng Rasul kula wah khilaf kalih mati dina iki urung nganti ali, aku bakal nyolati jananmu. Niki kanjeng, padal putri kinasih, Bu. Ayo tahun baru dapek ambek Bu. Ayo tahun baru meningkatkan komunikasi hubungan secara harmonis dan baktera sejah kaya hubungane Nabi Adam ambek ibu iki jenenge generasi sing meyakinkan sing dikarepno Pak RT Pak RW supaya kene ana generasi-generasi kesinambungan robita robita yang lebih baik yang terbaik sing dikarna eh cah tambah apik ing wong wedok-wedoke tambah salih-salih ing wong tuwa ora mung ngomong tapi sekali tempo menjadi uswatun Asana niki surito ladan regone sing nom-nom. Lah niki lah sing dadiake generasi-generasi kula lan panjenengan sedaya, anak yatim-yatim niki mangke digladi, dipun bimbing, dipun tarbiak kanthi sa kepedulian sangking para agnia saho'a menika mangke dadine bervariasi. Ana sing dadi pinter kitab, ana sing dadi pinter manajemen kenegaraan ana sing dadine kene-kene-kene-kene ki lha niki, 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 niki. niki gara-gara barokah wulan Muharram nok gone 10 Suro didisantuni lan wong tuane niki mangke kudu gelem marbiah ingkang saestu amin Allahumma sebab wong tuwa barometer utama Tolak ukur pertama niku tiyang sepuh nek tiyang sepuh e gigih temenan eh tidak mempunyai ragu-ragu atas rezeki Allah iki titipane Allah anake titipan Allah titipan liyane tak ge nglengkapi tak ge didik anakku supaya padha podo, podo titipan iki engko bermanfaat nang no ngarsane Gusti oh. no nas surah ashabah wa ma amwanukum wala billati <donation> tukar ribukum illa man amana wa amila salika fa ulaika lahum jazaa'u dhi'fi bima amilu wa hum fi ghurafatin aminu tutu dudu pangkate kepanasan dok geser wong disikil mas saya ya Manung so bahagia Ono ing akhirat Dudu Tutup dunia Dudu pangkat manungsa so bagya ana ing akhirat sih ana ing iman takwa ne sel so soca dakoh jariyang ki so ana ing swargane ana ing iman takwa So, so, takoh ceriakik Manung so ana Ono ing suarganik Ya Pes tahunnya salah nanti Ya, rasuk Salamun alaik Ayo, rak Ya ah, ya rasul salamun alayk ya rafi'a ah, ni wadraji bo taboi ta ora عد فات يا جيرات العالمين يا أهل الجدي والكرامين يا أهل الجدي sore ra usah. Amprene tanggane dhewe. Ki engko gratis apa nganggo salung? Gitu tuku sabun. Dados anak ambek bondo iku ora kena dipisahno. Leres. Mula satu paket ayat domu anakmu orang bakal iso nyedakno seliramu nang ngarsane Allah ing ilaman amanah kecuali sing di anak sing di bodoh kaya jeningan iman takwane kuat amin Allahumma oke okay. nek iman berarti orang iman tapi nek iman-iman orang bakal i mulo al imanu yajidu wa yang kusu iman iku pasang surut nek kanggo ngeten imannya melonjak tinggi alhamdulillah Tapi ini kagum kerasa wong, kagum geram wong, kagum nyelatu buju, ya. Masya Allah. Ngata ini ku iman ini serut, serut, serut. Kok mati kau nyelatu buju. Langsung suul, ha? Tima. Jadi wong wedo ini ku, ngerti kanji Nabi. Ngibati sederhana dak apa-apa. ora usah pososin dak apa-apa. Tapi open sing singling lanang temenan. Kau ya buju RT ini ku. Esok bersubuh kek no kopi. awan teh anget bengi ngantongi susu ku niku maksude unjuan niku lo ketae bojo RT tapi di hadapan Allah dadi perempuan yang istimewa surganya akan dimengakan dulu alhamdulillah aja prene bojo kiai mana surga urung mesti ana bojo kiai nethirang-pirang kok enten apa mboten Nggih. Bojo Kiai kadang kadang merinan. Sing tanggane dobugahe sregep, bojone tuku gelang-gelang tuku sembarang. Sing bojo Kiai wong panjerak patek laris ngono. Ora kuat tuku apa-apa, isine mung donga, Allahumma antu, sak deres entuk entek. Yeah. ora iso. Ngono ku ya bojo Kiai cerewet. Enten wong bojo Nabi cerewet ana kok. Bojone Nabi sapa? Nabi No. Ambek bojone abilot, ahli neraka, meneh trimane bojo kiai, ora jaminan swarga. Masam dadi kiai ku ndeng. Abote rak karuwane, rak iso cangkeme temenan, rak iso jaga keluargane, bisa mubeng kaya gilingan tebu zaman kuno ngoten niku, brodol. Kela pokek, kek kiai teh susun brobol heeh ngene. Mula dadi kiai kabut aku mau dadi kiai. Aku dadi mubalek wae. Ora kia? Bu. He oh, ya Allah urip jebulan ora gampang tapi angele rak Kang bondo ambek anak selalu padha-padha titipan lan besok bakal ditanyakan dan ada kisahnya nang ngarsane Gusti Allah nggih mula wa wala auladukum lan ora ana utahe bondo sira lan anak sira alati tukar ibukem indana julfah sing ora bakal senyedakno ning awak ning ngarsane Allah kecuali awake dhewe iman lan islam akhire bondo sebagai titipane Allah kanggo nglengkapi titipane Allah rupa titipan sing rupa anak niki titipane Gusti akhire diketokno Bondo nggih nglengkapi anak titipan akhire disekolano. Aja mbok gorik, Setimen. Setimen sekolah tinggi garmen. Iku teter kabeh. Jeporo kasuse, perpegatan paling tinggi dhuwung Jawa Tengah gara-gara ana no Setimen. Nggih, do pegat. Sing lanang nang no omah buruh nglapi umbel, Dulang, ngomong. sing wedok ndak gone setimen kenalan UMR-e tinggi pada padha UMR padha akhire sesasin untuk 7 juta wong loro sing ndak omah sementara keteteran momong tok akhire dislentek ngora ropak ku ra ra pak sing lanang longok-longok kaya beluk disuloh he akhire muleh mati ndek -e. senang-senang maso anak keteteran sebab anake pak dise dijarkan Naudzubillah mula aja ana fenomena kaya ngono ayo anak iki ditepane Allah Dimupokor bareng-bareng supaya targete awake dhewe duwe anak jadi anak sing soleh lan soleh soleh kabe, pandai hubungan dengan Allah, atau regep ibadah, pandai hubungan ambek tonggo teparone, ambek wong liok, iki lo lage wong sing diarani nih wong soleh, janji ambek tonggo jadon neng nengan, tapi ngajine nih seragam perak karuan, Oh coba arane wong solika tapi arana no wong solekan. Ambek tonggo neng nengan ambek tonggo ngeremengi terus. Wah ngibatai tes bay ya Allah seminggu peradal. Ya Allah, ya Kodim, Kodim langsung tanpa polsek. Ya Allah, ya Kodim, ya Hafidu, ya Nasiru, ya Wakilu, ya Allah. Entah, tapi ambil tangga nih Neng-nengan Ambil tangga nih Hasut-hasutan Enten apa betul? Oh, nawangit tak kau kudung oranya apa kudung ijo <tuk> Wes ora tak tunjuk salah siji, mong tak ge motivasi supaya tahun baru iki mangkana ya mu khairan min amsi fa huwa rabbikun aja nganti mangkana ya min amsi fa halikun aja nganti rusak dina yang selanjutnya jangan sampai lebih jelek tapi lebih baik yang kita harapkan target menungso alhamdulillah alhamdulillah lillahi sholatullah salam ala toha Joko tinggir sholatullah salam Allah ala yasir Habibillah ala yasir Habibillah tawassalla bismillah

الله <applause> تعالى orang apa orang gotek tak buka HP saya itu saya Google kok eh daripada di Ternopol kesuwen tak simbol no saya tidak banyak nek ngaji kula sepatek seneng dalil nek tak waca dalil ngentekno waktu sampean longak longok wis tanpa mateng ngono oke tanpa ra siji kesimpulane ngaji ki ayo seneng kumpul karo wong apik apik Nih, iso nukul no perkara apik iso nulungi kelakuan sing nomor loro no loro Ayo dadi wong iku sing kondusip ring sopo wai sing duwe in netral ring sappo wai jangan merasa mempunyai masalah dengan orang uripe tentrem resep Niki Wong kok rumangsa ora duwe masalah dengan orang lain, no problem. Niki uripe mesti tentrem, uripe ayem. Rumangsa so aman, dununge rasa tondo. Wong oh. nek iman niku ayem uripe. RT kok ayem iman, Mbak arti imane dhuwur. Alhamdulillah. orang miciri bujone wong ini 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 durung mesti bujone wong kaya raya durung mesti iman pikiran yang grantes, saya kira yang lanang metu grantes, enten ngonten ini Masya Allah mula ketenteraman hati akan menumbuh dengan sendirinya manakala hati kita pandai menetralisirkan pandai mengkondusifkan hati tanpa ada masalah dengan siap apa saja. Amin. Saged Bu Insya Allah. Nomor 2, 3. Ayo dongahe generasi sing luweh apik. Berhasil-berhasile wong urip, padha iku kiai, padha iku RT, padha iku rakyat, padha iku RW, padha iku sapa wae wong sugih. Sing paling sukses iki sing isa gawe generasi penerus kader sing luweh a Kiai kora dua anak santri Coro mbah kiai akib siripan Min bak di Hurung kiai Mula kiai kudu dua kader Atau murid mantu Seng iso ngaji Seng jadi anak mantu seng soleh Iki lagi darian kiai Kiai kora di mantu santri Kiai kora dua anak santri Sing ngomong dok Coro bah kiai akib Niki kulo Niku di Sebab dia tidak ada motivasi Untuk Menovasi generasi-generasi yang akan meneruskan perjuangan mereka. Mula kiai-kiai Bang Sri insya Allah. Kula kenal KB, dua santri, dua anak santri KB. Amin. Allahumma. Mula kulo kih jaringan tunga. No, kulo anak enam larangi loro. Mugo-mugo jadi wong KB. Tak sampai kau guyu maksudnya uang iya, mosa cemek Maksudnya uang kucing angfa uhum lenas isonge imanfaat walaupun tidak kiai tapi nggak imanfaat ring wong RT isonge imanfaat ring liyo barokah uripe amin Allahumma RW isonge imanfaat ring wong liyo angfa uhum tidak harus kiai sing penting urip manfaati ring wong li liya mulut dong no anak sing lanang loro putu kues limo niki sing siji sing loro nate teng sarang sekedap malih mangke panggilan wonten ing Yaman njenengan dongakno kula paringi kuat. Kuat kuat sangune, kuat kesehatane. Nge, penting sangu, Pak, sebab begitu kesana langsung 70 juta. Nggih. Kok kene kok tak nggih nglumpukno tunggale tak okay. mula njenengan dongakno kula ora ...dua apa-apa, rakyat kekuatan apa, -apa, apa. kecobudungan jenian sing tak jalo. Ayo, doge kader generasi sing luwak apa. Eh, awa edewi rakyat pinter apa-apa, tapi wong sangisori luwak pinter, luwak alim. Eh, awa edewi rakyat kiai rakyat apa-apa, tapi iso mondok no anak yatim-yatimah, iso jadi wong pinter. Jariah sing paling istimewa, iso nyeneng no marang wong, senganti nganti tua, nganti seneng, besok kumpul no Gusti. cacak yo bareng-bareng urip do golek kader gawe generasi penerus engkang sae engkang langkung manfaat mula muga-muga RT mriki sak RW mriki muga-muga mangke generasi kader yang selalu angfa hum kader engkang selalu berpotensi imannya kuat ilmunya kuat sehingga bisa mewarnai daerahnya masing-masing akhirnya jadi daerah engkang penuh berkah umure barokah, rezekine berkah, keluargane barokah, masyarakatnya barokah, perjuangane barokah. Tanpa menjelek-jelekan yang masih jelek tidak boleh kita menjelek-jelekan. Mungkin itu pakai waktu, mungkin lain waktu. Dia yang sekarang jelek lebih nanti akan lebih baik bisa jadi. Alhamdulillah. Mula corak Asurat al hujurat la yashhar kaumun min qawmin asa ayakunu khairum minhum Kaum siji RT sing siji aja ngelek-ngelek RT liyane durung mesti RT sing elek-ngelek kulo ape bisa jadi RT sing dieleleh malah keri-keri iso Wala nisa ummin nisa in asa ayyakuna Wong wedok aja ngelek-ngelek wong wedok siji durung tentu sing dielelek luwih jelek bisa jadi dadi Kenapa lain hari, lain bulan, lain tahun, sing dialek-elek tambah saye ngungkuli ke wong sing yang ngelek? Ini corak agama yang ngelek-ngelek, ini kaya yancen apa? Yang dialek ya, mau noyaminnya yancen apa? Mulai senang dialek-elek kenapa senang ngelek-ngelek? Senang dialek Oke, okay. cocok ya. Eh? Jadi enak dialek-elek uang dosa kalong, roh-roh melebus warga. Ngelak -ngelak uang. Rorok ke api sing ngapik ngelek-ngelek uangg Roro keabi ninte dika no sing dialek elek Akri kuno karek elek ho eleek iki dikak no kuno Waa wow, turih kat finnar cemplong nang neraka padahal ndok donya senengane sedekah senengane jamaah senengane zikir senengane istighosa tapi cangkeme ra sanggreksa nggih menawa senengane ngrasani wong ngelek-ngelek wong abi entek dus dadi wong muflis dadi wong bangkrut nok ngarsane Gusti mela ayo telu perkara sing kula kaji niki wau komunikasi nang Allah waqbudullah walatus riku bisaiah sak terusé walil walidain ihsana wabidil bidil qurba wal yatama wal masakin wal jaridil qurba wal jaril junub wal sahibi bil jambi wal bidis sabil wa aima ana wolu sing perlu kitab berbuat baik dengan mereka-mereka. Tonggo ya perlu diapi, kerabat ya perlu diapi, konco kerja, konco kantor, konco pengajian. wa, jambi, teman dekat harus kita berbuat baik dengan mereka. Nah, ini tugas-tugas kewulau panjenan sudah urib dok ngalam donya kanggo ngelengkapi hubungan kita.